jaman sekolah Mas Toto koncoku bolos dolan nang pasar Kliwon adu pitik. Nah, sing adu pitik Toto aku ora. Sorry Mas Toto. Ngombotoi. Ngombotoi. Nah, ya maklaran, makmentok, terwelu apa lah. Omae lumayan pojok sana di bawah apa itu? Wisata Bukit. Breksi itu loh. Oh, tebing Breksi. Breksi bawahnya. Pasar Sleman ya. Terus kalau di tempatnya Toto itu ada pemandangan indah yang di atas Orsit apa itu? Itu loh yang bukit tempat wisata. Oh, iya, wisata baru. Wisata baru itu. Yeah. Orsit apa apa? Wis kuwi jenenge wong kae. Apa ya sono kae. Obelik ya. Obelik. Obelik. Nek ora ngerti wae ora usah ngomong malah ngisen-ngisenke. Ah ya tata iso tehu ya. Ah kleru-kleru sisan. Ora masalah awake dhewe iki wong wagu dan peko. Cari mbah kowe kudu kleru malah. Kleru nek bener malah dipertanyakan. Dipertanyakan. Ya Bang Ijung iki, Dik. Bang Jo Sate Jaran. Sate Jaran. Nah, ini Jalan Piungan ya, Dik? Jalan Wonosari. Wonosari, ya. Jalan sampai di Jalan Wonosari. Berapa kilo meneh, Dik? Cerah. Ini mepe durep ya, Dik. Oh, yaudah. Nah, ini malah gampang nih gulai. Ya. Jari konco sekolah lali omae. Lah, konco sekolah ini sampai dodolan kewan. Oh. Kok ketok itu jenengan ide daripada Mas Toto ide. Aku Mas Toto. Aku boros. Anu rai-rai boros. Cepet tuwa. Memang usianya piro saiki? Aku lagi 27. 27. Plus e piro? Wah, sono buyune ono truk gas. Wah, lah iki Bang Jo iki entek bensinnya malah rangi. Bang Jo kok bensin mau bensin. Nah, no, wis kledo kledo no. Iki entek lho bensinnya wis meh. Oh. Oh. Ya ora apa-apa kok campur nyurung. Bensin. Eh, kontainer-kontainer bu iki YouTuber-YouTuber bu iki. YouTuber-YouTuber peka. Ora YouTuber ora kontainer. Kontainer ora kreator ora YouTuber nek aku kontainer tukang konten. Ketemu istilah anyar to. Kontainer. Ora kreator ora YouTuber ora kontainer to. Oh, kontainer truk sing dawa kae yo, Dik. Lah iya, Pak. Ya, iki apa Dewi apa tenan. Tangkem mentri. Iso bayar ora sih? Tutuke jenengan dia. Ya, jare wong nek sing kakean ngomongke wong ngecek-ngecek. Dadi songkosong bunyi nyar. Kakean ngomong mrene kakean kepleset. Nek awake dhewe ra pleset ra bayaran. Lek bayaran ki seneng wong dok pleset-pleset ngene iki. Nek ora pom bensin Mas ora ndelok ya kowe. Kanan jalan ono. Kiri jalan kiri makanan. Jalan iki ono. Iki kanan jalan. Kanan jalan nanti. Jalan kene. Kanan jalan. Wedi nyurung opo piye? Pokoke. Iya, sik iki.